Wahai pemirsa, selamat, selamat. Sepurane sing akeh ya cah. Aku tuh lagi sakit yo. Belum bisa menyapa sing sing intens ngono sing kaya dek wingi ceria. Saya nem lagi sakit. Saya nem iku tipes. Ya, saya nem kena tipes. Jadi kecampuran batuk, mangan kuken mangan gorengan, cuaca ekstrim, awake remuk, mundak saya tuwek. Enek sing ngomong kowe lara arep bos lak bongkonem, kowe ndang tobat to, emang tobat aku nyapo kentu gak tahu ya, ngijlik ora pernah. Cuma membayangkan, masa membayangkannya dikon tobat. Saya nem lagi agak sakit, agak enggak enak badan, kena tipes. Saya pun belum sembuh, agak sengal-sengal. Jadi saya nem iki campur-campuran iki lek apa loro nang rantau iki sedih banget cah. Loro nang rantau iki sedih banget, cuman kita itu harus kuat, harus harus nguat-nguat nih lah. Urip iki bakal kan dhewe ditinggalkan dan meninggalkan. Ndek dunia iki nggak mungkin kita itu arepe karo wong tua terus. Wong tua iki semakin tua semakin yo ninggal awake dhewe. Keluarga pun juga lewis omah-omah pisah dhewe-dhewe. Terus lewis omah-omah yo ngurusi kehidupane dhewe-dhewe. Kita pun ngurusi kehidupannya dhewe-dhewe ya bolo ya. Ya lek kita nggak duwe sopo-sopo sing disambati ya. Yes memang takdir kita itu memang gitu. Kita dilahirkan itu enggak karo sopo-sopo. Cuman nek rantauan iki sedih luar biasa lek loro bolo. Sedih luar biasa, dadi ini nek loro ngene iki rasane koyok merasa sendiri gitu. Cuma aku yakin di sini bolo-bolo kocrok Sainem aku tetep nggak semangat. Sainem terima kasih yo sing wis komen-komen, sing wis menguatkan Sainem, mendoakan aku semoga cepat sembuh. Iku Sainem matur suwun banget karo bolo-boloku kabeh. Memang untuk pemulihan tipes iku nggak cepet ya bolo yo, nggak cepet. Terus koyo tangan-tangan ini melemah, koyo hayut-hayutan kayak ngeliyeng kayak gitu. Ya wis tetap semangat. Terus aku matur suwun, mungkin suwi nggak iso live yo karena yo koyo ngeliyeng gitu loh. Lek tipes memang gawanannya kan munggah mudun demame juga koyo ngeliyeng. Terus Sainem disertai kurang darah, HB ini rendah. Jadi bola semoga cepat sehat saja. Saja nih tak sehat nih, tak kuat nih. Tapi ya wes lah, tetap semangat. Terima kasih doanya semuanya.